Bro. Sama Pak Ketu, saudara. Pak Ketua Turi. Harapi secara lu semane, saya bleke. Eh, saya blek temen blek. Oh, tanpa saya blek karo-karon. Wah. Oh. Rek kok iso. Petong nyari lebih delok, sampeyan gede iki delok, alhamdulillah. Ah. Golek aku iki ngene lho, sae blek pokoke wis lho. Jare lah jare. Di syuting mana? Di mana itu tok malang. Wis yo, tak tutukne maneh. Lho, suhune lho, Lon. Jadi Kang Jainul sing sabar nek mancing. Tuh. Ini jarene hoak, Lek. Eh? Lho ngene jarene hoak. Jare hoak. Ya, Ya opo iki bolo-bolo iki? Ditono lan sing haup sing gratis yo. Asli iki, Wak. Gak nganu belas, gak percaya yo opo Lek. Babas Lek jarene Lek. Iya. Ya. Oh. Lho, dulon. Ya apa? Lusone sak eblek iki lho. Sip pokoke.